gedang, ana wit pelem, ana wit duren lan wit rambutan. Malah kebenaranipun kabeh padha manteng ing dhuwur wit. Asik, nggih nangkep pun Pak. Ya wis, sawise sarapan, saiki wis bengi, ayo turu dhisik. Ben sesuk cekak kariban. Nggih Pak. Pribadi awakmu wis turu ta? Ngono apa sih Han? Kene awakmu kok ora enggal turu. Hawane adem mri, gawa selimut sing kandel ben aku ora kademen. Oh alah selimutmu keri yo. Mrene yo turu sak selimut karo aku wae Han. Ben kowe ora kademen. Iya ri aku tak turu ning selimutmu ayo hawane kang adem. Mulai di Iya wong saiki mangsane ditinggawane ning pegunungan ngene iki. turu wose nyenyak yo ben sesuk ora kawanan. Ya wis ayo enggal turu sesuk arep diajak bapak kanggo nyang kebon lho. Pemaya Pak Pelayan, ojo banter-banter engko tiba. Nggih, Pak. Apa kate ngunduh wowoan pada melu ora? Derek wawan napa mawon, Pak. Tapi minggu wowoan apa? Dure dua. Dong-dong mawon, Pak. Ya wis mengko ngunduh dondong ambil dure. Kula mandosi ya, daleme Pak Sari, ning cat teng kula, daleme celak perapatan iki. Keliru, omahe pacare iki ati komiti. Omahe pacare kabeliren iki mestable. Bapak panjenengan mau ningali tiang jalan rasukan petak. Daniyo ujung-ujungnya kowe ngakoni wong lanang klambi putih. Bapak nembe kemalingan sepeda motor, sanjange sing sami ningali wonten tiang jalan rasukan petak celingan lajeng mlebu griyae. Pak, jeneng Pak di abang kotak-kotak niku, Mbak. Saya gede, Mas Jordan ponakan Pak Sari ing Mbak Pinto. Anda kira wong apik, pranyata maling. Dene dak arani maling jebule polisi. Iya ya, tiba penampilan kuwi ngapusi. Kaya wodondong lan wodoren. Wodondong kulite alus, bareng dicokot rasane kecut seret-seret kasar, isine malak pakaian eri sing bisa gawe kleleken. Dane wodoren kulite kebak eri, naning bareng dibuka dagingnya rasane enak. Dagingnya lembut lan rasane legi. Mula watake wawan kuwi ora bisa ndadekake semono uga manungsa. Pisan-pisan ngarani apik utawa ala yen durung ngerti temen. Kula bajake kita duwe penampilan kaya wodondong lan nanging duwe watak kaya duren. Nggih, Pak. Intine ojo deleng wong saka penampilane. Iso ae penampilane apik tapi sifate elek. Penampilane elek tapi sifate apik.